nyepak awe dhewe kok hobi gemar sing nyelengi jenenge dosa. Dosa dina iki mbok celengi, besok berbuat dosa mbok celengi mana, sok ben gawe dosa mbok celengi mana, apa sing mbok andane ngenteni ri ngenteni idul. Aku khawatir yen sliramu slek kedisianmu biar ndok. Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabiullah. Assalamualaikum ya Khalilullah. Assalamualaikum ya Waliullah. Assalamualaikum ya Jami'il Malaikatillah, Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa Malaikatul Mukarrabin wa Jami'il Malaikati Ulwiyati wa Sufliyati Muwakalina Kwayhim Arsil Alayhimus Salatu Wassalam. Assalamualaikum ya man fatahadihil qaryah gadungan wa uslihim wa furuihim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah marsaha wa mursiha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah majraha wa mursaha illallah. Bismillahi ma syaa Allah la yusribu illallah. Bismillahi ma syaa Allah la yasukhul khaira illallah. Bismillahi ma syaa Allah la tujza illallah. Bismillahi ma syaa Allah la ya'lamu ghaiba illallah. Bismillahi ma syaa Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ma'buda illallah. Ashhadu an la mawjuda illallah. Ashhadu an la ya'rifa illallah. Ashhadu annahu haq. Ashhadu annahu ma'al iman. Ashhadu annal haqqal abdi ma'as syayyidi fi zamani wahid. Qala rabbi israh li sadari wa yasir li amri wa ahlil uqadatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul adzim. Amma ba'd. Hadratal mutarabin, dumateng sedaya para alim para kiai para ustaz ingkang sanget kula hormati, kula taati, kula bekteni dalah kula dereki, ugi ingkang estu dalem tenggo sedaya fatwa-fatwanipun sagunging para sesepuh, para bini sepuh, para pepundhen sepuh, para haji sepuh ingkang hanyepuhi telatah gadungan ingkang kebak ing kawruh tuhu pono ing pamawas malebuh ing pitutur para pangemban pangembating projo satraning negari ingkang dados pandam-pandoming kawula dasih panjenenganipun bapak lurah dalas daya pamong boten kesupen dumateng sedaya jajaran panitia ingkang boten saged kula sebat setunggal boga setunggal sedaya ingkang sangat kula hormati dumateng para bapak para ibu sedaya pilenggah boten kesupen dumateng sedaya kanca-kanca tani bola warungan bola embongan bola cangkruan bola bambung kopiahan gak kopiahan sarungan celonoan rambut gondrong tatoan sedaya kawulane Gusti tanpa terkecuali sedaya ingkang sangat kula hormati. Awal mukadimah, moga sarang-sarang kalau dera akan lumampah panjenengan wonten ing dalu niki sak darengi kaulo
ngawiti nopo ingkang dados jejibahan kawula. Sami muji syukur dumateng kersa dalam Allah Subhanahu ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat taufik hidayah sehingga dalam kesempatan yang berbahagia niki Gusti tasih nakdiraken kula lan panjenengan saged hadir kanthi kawontenan sehat wal afiah zahiran wa batinan sesuatu yang sangat mahal wonten lumai bumi mengkerping langit tidak ada kata lain adalah kesehatane awake dhewe dhewe akeh nek awak gak sehat nggih mboten penak senajan ora patek duit-duit nek awake sehat waras insyaallah nikmat bikaulina alhamdulillahi rabbil enggak kambing kali salam takdim senantiasa kita haturkan kepada junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi akhirul zaman nabi enggak datos penggasaning para nabi sekaring jagat mustikoning bawono beliau baginda Rasulullah nabi enggak estu-estu kita wantu-wantu sedaya syafaat uga pitulunganipun binjang wonten yaumil akhir mugi-mugi sedaya jamaah kaula ingkang sami hadir warga gadungan umumipun umat Islam sedayanipun binjang wonten yaumil akhir muga-muga tansah pikantuk syafaatipun Rasulullah amin Allahumma amin. Jih, siap matur sepanjang urang ngomong wis dipisiki Gus ngajine pun suwi-suwi kalau uangnya dikok kena-kena alhamdulillah bismillah bismillah sallu ala nabi muhammad ngapunten sangat lalu niki acara halal bihalal warga dusun gadungan kula yakin acara halal bihalal ini bagian dari acara seremonial melengkapi adanya bulan Sawal. Gino pamutan. Nek kene Idul Fitri ya gak mungkin ono halal bihalal. Lamono bendino halal bihalal angsal pamutan. Halo. Lamono bendino halal bihalal angsal pamutan. Angsal nggih. Ning ketok waku. Wakune napa, Gus? Mergo nek wis perhelatan halal bihalal identik kalian jenenge Idul Fitri. Di dalam halal bihalal bakune. Bakune. Niku sejatine awake dhewe niku muk dikongkonmu gemi dawuh Rasulullah kang ateges sinapura njung sinapura siji lan siji. Kenapa ini harus dilakukan? Mergo awake dhewe wong urip ora bakal ujung teko arane sing jenenge salah. Inti dari halal bihalal adalah saling maaf memaafkan. Gini,
Leres napa? Wis. Saiki ngapunten. Kaya-kaya halal bihalal. Tradisi di dalam Idul Fitri ini menjadi satu tradisi sing ana ning tatanane negarane dhewe, mulai tingkat presiden sampai RT saiki ana halal bihalal. Ngene apa, Mbak? Halo. Nduk. Nduk. Gadungan. Wis ngantuk napa dereng? Alhamdulillah. Jangan ngantuk dhisik nggih. Nek kira-kira aku ngaji niki engko oleh 2 jam setengah sampai 3 jam lagi awakmu ngantuk. Oh. Siap napa mboten? Siap. Bismillah. Dungakno muga-muga aku ya kuat. Amin. Allahumma. Amin Allahumma. Dadi ngapunten sang. Bakune halal bihalal niku sejatine awake dhewe muk kongkon saling maaf memaafkan. Iki aja sampai mbok dadekne dasar lan alasan sampeyan numpuk-numpuk sing jenenge dosa. Banter makrul ngepot. Halo. Halo. Aja sampai mbok dadekne alasan awakmu numpuk mandung sing jenenge dosa. Mergo napa? Kita ini terlalu menyepelekkan. Ngene iki. Sing jenenge salah, sing jenenge dosa. Padahal ngapunten. Ada kalanya hari ini kita berbuat salah karo tonggo, mesti. Ada kalanya besok kita berbuat salah kepada orang tua, jelas. Hari ini, besok, minggu, bulan, selalu awake dhewe uripe dhewe iki kaya-kaya dibayangi karo sing jenenge salah. Uripe dhewe iki kaya-kaya dibayang-bayangi karo sing jenenge dosa. Dosa seolah-olah sangat identik melekat di dalam kehidupan. Salah seolah-olah selalu identik cedek melekat di dalam kehidupane awake dhek. Ngene apa mboten? Sapa sing jajal menungso sing bendina gak nggih dosa? Aku pengin roh. Gak kiyaine, gak wong awam, gak ustad, kira-kira sing jenenge dosa selalu mewarnai kehidupane awake dhek. Lho, kiai kok saged gawe dosa? Iso. Wong rasan-rasan kuwi ya dosa. Nggih napa mboten? Gunem nyacat wong kuwi ya dosa. Nggih napa mboten? Nglarani atine wong kuwi ya dosa. Nggih napa mboten? Sesuatu yang tidak pernah jauh dari kehidupan kita sing jenenge dosa. Klarifikasi, Gus. Klarifikasi. Duh. Duh, gadungan. Halo. Sampean roh klarifikasi bukan tuh. Jeng. Duh. Sampean roh boso klarifikasi bukan. Ya Allah. Lha ning kene kok ya akeh wong. Aku tidak kelihatan kamu. Ternyata ditutupin sama puhun-puhun ini. Ya Allah, sorry sayang ya. Tak kira hanya di sini saja. Loh, tibanya di ember ya banyak. Alhamdulillah, terima kasih. Thank you very much. Apa nih? Beh, diamput ke rumah saya kok nek bener itu aku. Halo? Halo? Klarifikasi pingun saja nih ora atuh toko boso nih wongga. Dungan gen bomo yen te pilah-pilah wis iki tembung sing paling penak yen diklarifikasi dipilah-pilah dosane dhewe iki mok loro tok pirang nduk. Hei
Hui, pirang dek, loro kalih kuwi. Eh? Nah, dua toh? Lah iya kok kalih. Oh. Nek kalih ki berarti sing ngene kadangku karo sampean tok. Kula kalih jenengan, kula kalih dirimu. Ngene apa mboten? Arep ngin ketarik dagake. Aku lupa kalau merangkul jaga. Hati bang rangkul awakmu di biandem bojomu ya kelewas ngelu aku. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nek dipilah-pilah sejatine dosane awake dhewe iki mok ana loro. Siji iki mok dosane ya. Siji dosa marang menungso, siji dosa marang sak padha padane karo dosa karo ngersane Gusti Allah. Paham? Paham? Nek delok gedhe cilik e tingkatane dosa, nah iki lho. Halo? Kan dosa nek tingkatan-tingkatane. Enek sing dosa gedhe. Enek sing dosa cilik. Nggih napa mboten? Dosa gawat. Terus kurang-kurang dhuwur, kurang. Karo dosa sing dosa cilik. Nggih napa mboten? Nek dosa cilik iki gampang. Iki karo Gusti Allah ya. Dosa cilik karo Allah kuwi gampang banget. Hancure lebure enteng. Kok saged ngoten, Gus? Iya. Dalane ya napa, Gus? Dalani sing sering-sering awake dhewe gugurna dosa cilik karo sing jenenge banyu wu banyu wu roh banyu wudu ndok banyu wudu roh buka saya banyu isuh apa banyu wudu sampean isuh apa wudu engkau yusuh sampean kemu apa wudu engkau kek kemu halo sampean raup apa wudu engkau kek raup bedane ning ndi jajal halo intine yen dosa cilik saged dilebur dengan menggunakan air wudu ning nek dosa gedhe obak kene diumbah karo banyu wudu. Carane jane dosa gedhe, Gus? Dalane mung siji nek nitik dawuh Gusti Allah lewat sing jenenge taubatan nasuha. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Apa dia, Cing? Oi. Oi. Lah. Aku ki sakjane ngomong karo sapa to ya? Saya mungkin ini bingungnya wang raiku terkesima apa terus ngelamun karmu dewe. Halo, halo, dosa gede mau kena ditebus, disetep, dihapus, diumbak, diresiki karo sing jenenge taubatan nasuha. Iso bisa main tobat. Lali. Uy. Halo. Sapa sing isa tobat ngajeng njajar nek tobat sing sak nyata-nyatane tobat aja cacak sampeyan aku dhewe sik durung godak kok nggih napa mboten konsekuensinya sangat wabot luar biasa mergo apa aku nyadari nek aku sik menung nggih napa mboten. Hari ini kita berbuat dosa besar, sholat taubat kita lakukan, istighfar kita lakukan, sabulan tok bro. Sesuk balikku, lenggeh napa mboten? Nggih napa mboten? Apakah ini yang dikatakan taubat? Mboten.
hari ini kita berbuat dosa, kita mohon ampunan kepada Allah sampai akhir hayat kudu nafsenda ikatul maut. Apa dewi kudu sonjoko tantanan tobat sing wis dilakoni. Bisakah dirimu sayang? Bisakah kamu menyerah? Menyerah? Mbek. Wis, ngene ya. Enek mbek barang iki ngawone. Nggih napa? Artinya sak suwene sik darane menungso ger, sapa sing iso nglungguhi makom tobat? Sangat berat mulanya. Ben, ngangkem canggemu dhewe kok. Mulanya. Ketika kita berbuat dosa, terus imbangi dengan yang namanya kebaik, zik, mohon am, kuwe wis lakonono terus, merkonopo, memang tubuh ilallah, ila taubatan nasuha, neng fair, jujur, realistis, awak dhewe sik menung, sok, ngene lho, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Oi. Terus ae. Heeh. Nek ngarep-ngarep iki ngono wis anak-anakku dhewe jikape dhewe wis mblenger nyawang raine Pak ya. Mulane aku tak dengarmu ae ya jeng ya. Gak popo sayang ya. Heeh, nekone ya ketok. Gini kayak kita, apa mana nih gini? Alhamdulillah, mbuh seneng musola kayak. Kak popo, wong-wong luru ae kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah nek dosa karo Allah lebur lan lunture, suci lan resik lewat dalan taubat. Kalau toh taubat belum kita lakukan, wis sing okeh-okeh nggonmu istighfar nang Gusti. Sholat taubat Gus, silahkan dilakukan. Istighfar Gus, terus jalankan. Nah, nek kadang-kadang awake dhewe kersane kaya gawe dolanan nih. Saiki dosa sholat taubat. Sesuk dosane. Gini apa betul? Kesane kaya-kaya mempermainkan anane Gusti Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngeten ya Dik ya. Sing penting awake dhewe njaluk sepuh. Aja njur awakmu bisa nglakoni dosa dina iki. Neng dosa iki mbok celengi. Lah wong saiki senengane nyelengi dosa itu. Metok esuk nek ri. Nggih napa mboten? Iki dosa sing umume dilakoni marang sak padha padane. Dosa yang kita lakukan sesama manusia. Jarang hari ini saya melukai hatimu. Saya munduk-munduk diajeng. Sepiro salah lan luput kutino iki marang selirama kon jaluk sepuro yang ndek ya. Kaono. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Dina iki sampean menyelaku tanggamu, jur sampean parani Mbak Yu sepurane ya yo yo. Dik mau awakmu mari blonjo isu-isu mau. Sampean mulih, sampean tak cematu. Aku njaluk sepurane ya yo yo. Enek tagak? Enek tagak? Ora enek. Njih napa mboten? Leres napa mboten? Nyelengi to. Leres napa mboten? Ya Allah, jabang bayi. Uang kok kelakuan kaya kirek. Kodok. Gadungan iki Mas. Sing hati-hati. Sewelas kirek ya omongi. Sampai bertombol tak jatuh sih kene. Halo? Nggih napa mboten? Salah napa mboten? Sampean rumangsa ngelokne wong napa mboten? Uang gak kelakuan ini amit-amit jepang bayi. Dosa apa betul? Saat inikah kita memohon maaf? Eh, diampun tak kira tiga ini aku. Kok oke man, batin ku sak morong dewi. Ya Allah, tiba-tiba belunus airun tiba-tiba. Ya wis, gak apa-apa. Wah, paling tiga ini kiri ku paling gue. Bapak ikirik dilewat ya kene.
wis ora masalah kayak Ashabul Kahfi kayak gak masalah nggih. Wis bapak ikire diarani asu syukur, aku pengen dadi wong ahli swarga, asu. Aku pengen dadi wong ahli sunah wal jamaah, asu. Aku pengen dadi wong ahli swarga, lamun ora iku pantes. Alhamdulillah. Ngono lho. Asu. Pasemon, Nduk. Pasemon nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Kenapa awe dhewe kok hobi gemar sing nyelengi jenenge dosa? Dosa dina iki mbok celengi, besok berbuat dosa mbok celengi mana? Sok ben gawe dosa mbok celengi mana? Apa sing mbok andane? Ngenteni ri. Ngenteni idul. Aku khawatir yen sliramu slek kedisianmu biar nduk. Halo, Mbah, apa seliramu gak mikir tondo yang bakal enti tuwancine Israel bakal jemput awake dhewe sak wayah. Terus dosa sing mbok celengi karo tonggo kadang sanak wong tuwa, sira durung sampe njaluk sepura, celenganmu arep mbok bethok sok kapan? Wong riya ya wis ora nutut. Israel wis gak kena mbok petung. Halo. Akhirnya kematian menghampiri, kematian menjemput awake dhewe sehingga celengan-celengan wujude dosa durung sempat sampean njaluk sinapura, akhire mbok gawa nang kubur. Dosa dening Allah. Karena seringnya kamu sholat, seringnya kamu istighfar, seringnya kamu nandur kebagusan, ini ada kalanya Allah masih memiliki toleransi untuk menyepuroni. Bener ya menyepuroni ya. Wis bener ngono lho, Dok. Wis bener ngono lho ya. Oh, kamu jangan protes. Halo. Masih Allah punya hak prerogatif terhadap siapapun umatnya. Gitu apa betul? Tapi dosa sing mbok celengi karo ngatemi, karo mestun, karo tati, karo siti. Lah nek sira durung njaluk sepuro, besok bakal dadi ganjelanmu ning alam kubur. Syukur. Halo. Halo. Nduk, aja sok kulino nyelengi dosa ya ngger ya. Dina iki sira salah marang tangga, dina iki ndodok njaluk se. Dina iki sampean nglarani ati wong tuwa, dina iki ndang njaluk sepu. Dina iki nglarani bojo ndang ndodok njaluk sepu, sehingga kesehariane sampean, uripe sampean selalu dibayang-bayangi dengan yang namanya alal fitrah. Dosa dengan Allah, terus istighfar mancep sak jroning ati. Dosa sesama manusia, saat ini dosa kau memaafkan. Hari ini kamu berbuat dosa, kamu langsung mohon maaf. Jaluk sepuro, kau berdosa nemplek neng atimu. Wah, diamput tenan nggih. Kamu kenapa sih kok meneng saja? Halo. Oi. Kamu kenapa mendomblong? Ya Allah. Kamu terkesima ya. Masya Allah. Ya jeneng meneng-meneng nek nyawang ra iku to, Nduk. Halo. Halo. Nduk. Aku tak nengarep ya sayang ya. Kamu jangan muli ya, ngenteni ngajine sak dobole ya Nduk ya. Aku nang dobol kowe mulih gelut iki Nduk. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Oke, bismillah. Dadi intine dadi wong aja seneng nyelengi Nduk. Nyelengi Nduk. Saiki gawe dosa dan dodok njaluk sepuro. Terus kesucianmu akan terjaga. Rezeki hatimu bakal dijogoh.
nek wis marang sak bodho padane mergi napa Gus sampean salah karo Allah, mohon ampunan dengan prerogatifnya Allah. Ada kalanya Allah memberi ampun, tapi dosa sing mbok gawe karo tonggo sanak kadang wong tuwa, ketika kamu belum mohon maaf, justru besok bakal dadi dalane petenge awakmu sowan ngersane Gusti Allah. Intine nek iso ayo bendino halal be, halal be, jaluse ayo ri bendino ayo riyo riyo yo. Halo, paham? Riyo yo kok ngenteni setahun bisa dibilang. Lha sampean bendino riyo yo, riyo yo ki nggone wong seneng, bendino atimu senengno. Aja kok ngenteni senenge ati ngenteni dino riyo. Riyo yo sampean obral duwe, andom duwe, ora sah ngenteni riyo yo, bendino ayo obral duwe. Halo, lenggeh napa mboten? Weh, nek riyo peyo, romane ka ilok. Padahal bendinane mudit. Cowet tel buah kol. Tapi nek riyo ora ketang 10.000 lho, Nduk. 10.000 lho ya ketes iki jane. Nggih napa mboten? Loman mojo nek bulan riyo tok. Lomanmu jangan hanya di bulan Idul Fitri. Nek iso bendino ayo lo, bendino ayo sen, bendino ayo soda, bendino ayo jaluk sepuh. Ojo ngenteni setahun, setahun. Oi, oi, halo. Paham anak-anak? Panjen suarane jaluk digas ngono kok ya. Nek suarane alon-alon ngono. Oh, ya Allah, dilosne ya jeng ya. Aku waduh-aduh teko kono. Perjalanan 6 jam aku rene mau nduk. Lah nek budalku teko Solo. Halo. Halo. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Panitiamu wis greweli. Wedine gak tak tekani. Bingung bolo lanang ku ya Allah. Den. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Pun paham dok nggih? Paham nggih? Nek iso bendina ayo riya. Bendina ayo riya. Riya ya. Apa yang terjadi di dalam bulan Sawal? Apa sing nek sajroning wulan Sawal riya ya? Ayo nek iso ditandur sak bendina ning sajroning uripe awake dhewe. Awake dhewe jajan nek riyo mandung. Nggih nggoten. Bah, tobas biyet. Halo. Eneke mok riyo tok. Rengginang emping mlinjo. Wis pokoke los nek riyo. Lho, nek iso yo bendino jajanmu bekono. Rodongmu isih nono. Maksudnya begitu enek dayu tekan dan disuguhne. Halo. Iku intine nek iso bendina riyo puncak Idul Fitri adalah kesenangan, kemenang. Apa menang iki mau fitri tok? Menang sing piye? Menang yang hakiki atau menang yang fatamorgana? Menang yang sesungguhnya di dalam Anda berlomba. Nek sing diarani kemenangan, sampean lagi lomba karo sapa? Kok diarani bulan kemenangan? Berarti sampean nalika bulan suci Ramadan, kamu merasa terpenjara. Kamu merasa dibatasi, kamu merasa dikekang, kamu merasa. Halo? Nggih, napa mboten? Halo? Selama bulan puasa sampean merasa dikekang, semerasa dibatasi, merasa dikerangkeng, merasa dan merasa. Begitu Ramadan tiba, merdeka, menang.
ngono ta? He? Halo. Lah kok diarani bulan kemenangan ki kowe lagi tawur karo sapa? Kowe gelut karo sapa? Gelut karo Ramadan? Sampeyan jotos-jotosan karo Ramadan? Nggih, napa mboten? Dikatakan bulan kemenangan karena kamen merasa bangga sehingga Idul Fitri jadi momentum ajang berboya-boya, ajang bersenang-senang. Wis paribasane koyo setahun, dintekne sedina ora masalah. Ora besok Pak. Alah, sik duwe BPKB sertifikat kok gadekne. Nggih napa mboten? Weh, wong Jawa dilawan, Bro, Bro. Mburi pikir, mburi. Sing penting iki seneng dhisik. Dene mari riyo sertifikat gadekne yo mbuh. Halo, Bu. Halo. Halo. Niki lho dulur, mulane nek iso yo dalam kehidupan kita sehari-hari nek iso yo awake dhewe tetep riyo, tetep sen, tetep soda, tetep gelem jaluk sepuh. Jika Idul Fitri kau terapkan di luar Idul Fitri dengan poin-poin yang saya sampaikan, insya Allah sakwayah-wayah lumantar Israel Gusti kang akan ya jagat jebol nyawamu tuso marang sak podo padane wis ora mbok gembol mati nduk gak digowo mati nek-nek mbok celengi selak ketera Israel teko kembali dosamu akan menjadi batu penghalang di dalam kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nduk. Nduk. Gadungan. Uy. Kamu lemes sayang. Lir kadyo kembang alum awakmu wayahe nyirami, Nduk. Heeh. Dadi aku cukupno timbo tak kocorani. Tak siramane ben seger. Ayo disirami karo selawat, ayo disirami karo zikir, ngene ya Nduk ya. Nggih napa mboten? Timbang tak siram banyu awakmu keblok. Luwih becik ayo tak sirami karo selawat, ngene ya Nduk ya. Heeh, wis jamus kira-kira sing kenek dituthuk genanune selawatane sing piye? Tombo ati. Kowe kok roh nek atine wong gadungan remuk kabeh. He? Ketok ya. Ya wis ayo ditambani nekno ayo. Tambani sitok-sitok menawa iso dadi lan apike ya Nduk ya. Heeh, gak ana tombo ati sing ala sundo ngene ya. Heeh, mergo drame bejat. Ora kober golek silian iki mergo waktune wis sore. Wenya po operator guyang-guyu jotos pisan niku. Suwe ra petuk awake dhewe gelut los iki. Ayo nang jajan. Thank you.
Sawangan rokokku iki sedawa. Oh, tutukno. Oh, wabruk sandang bisa nih. Sopo sing gelem tegesan. Tengah nih, dadi wong teges sampean besok. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Kesimpulan sing pertama, ojo seneng-seneng nyelengi sing jenenge itu dosa. Wis, mboten nggih. Nek iso bendino ayo ri njaluk sepu nyenenge tong soda nga nandur kebagus kebagusan. Nek bendino sampean iso riyo, insyaallah kesucian dosa di dalam hati kita bisa terkontrol dan bisa hilang insya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Cita, aku ngumun aku. Mik nengkono ramuni. Isuk ramuni. Nengke ini sejauh sih. Ini jenis yang enak sone apa cangkemku gitu. Salonnya larang Gus. Oh salon larang gitu tiba ya. Tenan nih operator gak muni mik imam bengi tak bianteng ini rusak ya tukun nih bangun gimana. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Wis season pertama soal halal bihalal sampun rampung. Ada pertanyaan anak-anak? Tidak ada? Kalau tidak ada, Pak Guru mau melanjutkan pada season yang kedua. Oke? Okay? Kita buka buku masing-masing. PR tadi malam udah dikerjakan belum? Halo? Ayo awak dhewe buka PR-PR sing durung dilakoni awak edi. Awak edi. Ngene ya nduk ya. PR-PR sing durung dikerjani awak edi iki wajib dikerjani napa mboten? Nek sampeyan dikek PR karo gurumu, halo. Sampeyan dikek PR karo gurumu sampeyan gak digarap utawa gak garap PR sampeyan diseneni napa mboten? Diseneni napa mboten? Ora trimo diseneni ana kalane malah dihukum. Ngene apa mboten? Mergo gak PR. Lho, PR napa sing durung dilakoni awake dhewe, Gus? Pada intinya semua apa perintah Allah, napa sing didhawuhne Rasulullah, selama kita belum mengerjakan ibarate awake dhewe durung garap, durung lakoni PR. Allah mengongkon demikian, kita belum mengerjakan, berarti awakmu ninggal P, ninggal PR. Ayo PR PR kaya ndang dikerjani kabeh ya nduk ya. Hei,
Hei, kamu merungokkan tidak? Merungokkan ge? Ge bismillah. Wis iki alon-alon. Awake dhewe aku tak buka session yang kedua. Engko garap PR-PR sing mungkin sak suwe niki durung tau dikerjani awake dhewe ngene nduk ya. Saiki sampean tak jak selawatan maneh. Iki ngene. Awake dhewe urip ning tanah, Jo. Ojo ngomong Jawa dinane saiki ya nduk ya. Dinane iki Jawa itu sudah mengalami siklus ratusan tahun yang lalu. Mergo sak durunge eneke awake dhewe iki sik enek sing jenenge Mbah Bae dhewe. Sak durunge Mbah sapa? Sik nemoni buyut-buyute awake dhewe. Ngene apa mboten? Sak dhukure buyut janggah. Sak durunge awake dhewe enek ki enek sing jenenge canggah, canggahe awake dhewe. Sak dhukure canggah wareng to nggih? Jaman wareng sampai awake dhewe wis pirang atus tahun, ngene apa mboten? Sak derenge jamane wareng enek sing diarani udeg-udeg. Ngene apa mboten? Udeg-udeg. Mari udeg-udeg. Gantung siwur, ngen pamboten. Sak durunge gantung siwur, gantung diri. Halo, artinya apa? Awake dhewe iki hidup nang tanah Jawa, aja nyawang Jawa dinane iki nduk. Mergo Jawa dinane iki wis wong ruwet kabeh. Wong Jawa wis padha ilang. Wong Jawa wis padha ilang Jawa. Jawa nek mulane balik nang asal dadi wong Jawa balik lir kadya Jawa biyen. Jawa sing masih punya jati diri, Jawa sing bangga dengan adat tradisi dan budayanya. Saiki wis ora nduk. Nggih napa mboten? Sithik-sithik alah-alah kuno. Titik-titik desit, titik-titik kuno. Nggih napa mboten? Nek wis Jawa ketabrak kuno, akhirnya budayane wong Jawa ora tambah semulur, ora tambah ono, ning tradisi adat budaya akan hancur tergilas dengan perkembangan zaman. Gini apa mboten? Termasuk tatkala seperti itu, Islam sing dialami awake dhewe dinane iki tandha karek penake. Gini apa mboten? Nek Islam di eranya wali, aku bingung gak kunduk aku. Halo. Islam iso tukul neng tanah Jawa, sing dadi saronone perantarane sapa? Lah ya para wali ta ya. Nggih napa mboten? Wali sing terkenal karo wali so. Berbicara soal wali sembilan, tanah Jawa gak gagalan pedhot karo sing panjenenganipun sing diarani Bapak Sunan Kali. Nggih napa mboten? Sunan Kalijaga wong sing paling ngerti karo adat tradisi budayane wong Jawa. Bahkan Sunan Kalijaga di dalam mengembangkan syiar Islam nang tanah Jawa tidak memakai waqala ta'ala, waqala ta'ala, waqala Rasulullah. Ora. Mergo napa? Jawa tak kala iku durung enek pondok pes, durung ana TP, durung enek wong ngerti ngaji khur. Nggih napa mboten? Kenapa Sunan Kalijaga begitu dahsyat dan hebat ketika nandur Islam nang tanah Jawa? Apa konsep yang dia gunakan? Mbah Sunan Kalijaga gawe konsep duduk konsep Quran Indo ning si digawe Bapak Sunan Kalijaga gak ana kejaba liya masukkan Islam nang tanah Jawa lewat sing arane adat tradisi dan budaya. Wih. Halo. Lewat tem. Nggih napa mboten? Sik kelingan tembange Mbah Sunan Kalijaga. Liannya. Kamu tidak eling.
Kamu wong Jawa atau duduk? Wong Jawa, kenapa kamu sudah banyak yang ucul? Tembang-tembang wis lali kabeh. Allahumma salli wa sayyidina. Kowe gaplei. Halo. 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 Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana. Ya toh, kowe iki tak enggokne koyo manut eh. Alah duduk kowe. Kamu yang cerdas dong. Bilang Gus duduk kuwi ngono lho. Halo. Ayo jajal karo-karo diringi karo jamu sing kenek ta gak? Kenek ya. Selawate dhisik engko lagi siire Jawa ya. Engko bedah siir kuwi ngono ya. Ben wong gadungan ben ngerti ngono ya. Allahumma. Wes tekan ngono to. Ada dama bi ilmillahi sholatan daimatan bidawami. Nah sholawatnya disik ya iya mau jamu sholawat disik ya lali apa gak roh belas gue bisa lamat-lamat ngelali iya iya wis. Ada damai.